Kados pundi Raden? Kados pundi Raden Sumantra Raden? Kakang Patih Surata inggih. Prayogane Kakang Patih kepriye? Sanget ndadosaken pihatos kula. Ewa semanten kulugi kersanipun panjenengan menapa kaperimbiyantu mengsah kudu dharma para sah Kakang Surata sepuluh kinapakake aku nampi dawuh Kakang Prabu Harjuna Sasrabahu nglamar Dewi Citrawati kudu bisa pikantuk. Aku wis nyandikani dawuh Kakang Prabu. Aku wis prasetyo ning ngarsane Kakang Prabu. Taun-taun ana windun-windun ana bebasane. Menawi kula dereng saged mboyong Dewi Citrawati, kula dereng badhe wangsul Kakang Prabu. Kakang Prabu Arjuna Sasrabahu ngendika, yen ana sambe kula ana halangan, wertane ana peperangan. Inggih menawi kula mampah peperangan, kula mboten badhe kawon. Menawi kula kawon wangsul mboten pikantuk damel, kula aluwung wangsul ing kadidan jati. Mengkono Kakang Prasetya aku ning atane Kakang Prabu. Yen mati mati oneng karangabeng ludiro kang manyembur nyembur kakak rimang unio bangun eko siji di watak nunggal nunggal bumi nyokangku mingsir ana peteng tutu ratri ana padang duduraina ya iku pepetenging antaka laya menika leres Raden Suwada Raden kula mboten nyamah mboten ngasorake dhateng panjenengan mengsah ingkang boten babak mengsah ingkang boten imbang opame kula ningali aben sawung kuda dharma menika ukuran 10 panjenengan 6 boten nyamah Raden mumpung dening wonten menapa-menapa sinasa seliranipun panjenengan sampun sami rempung mlendung boten wonten awonipun panjenengan kula aturi ngawon nanging ngawon madus kemenangan ora kakang arep kepriyaku kudu musuh upama jago tarung aku ming kejalu wae dicucuki wae aku ngitik sepisan wae durung tau aku netepi kaprawiran kakang ampun netepi kaprawiran Raden wonten kalanipun kaprawiran boten dipun tetepi boten napa-napa tinimbang kaprawiran mati ini pun Raden ampun Raden
Raden Buatin mundur kemawon. Aku nyun pandungamu, aku nyun pandungamu Kakang Patih Suroto. Prasetyo sing ora bisa wah, aku ora mulih yen ora pikantuk Dewi Citrawati. Tak laku dipecahing jojol tak hirudira Kakang. Sulung mlebu geni. Kudu tati jejel uyel uyelan ngejawi para kulima kudu ugi wadyo balanipun kali melas negari kan derek sami nilar negari ngagudu badingan tosi boyo sinten ngasakit mboyong Dewi Citrawati nalikanipun Prabu Kuda Darmo
ambruk jero kangkang ngatang-atang nyawang langit menawi dipun perpagi netro mboten kemedhak mendelo kados iwak trucut dikendhati kantoko maju sira kantoko ora ling maju tengah sin mati semaput dereng pejah Prabu Gudodarma Raden Siwondo duta saking negari Maespati satero pinunjul Digdaya Seti Mahamur Digdaya Seti Mandraguna temandang perang ing pukatan ketinggal kados sikatan nyamber walang katrempen Prabu Gudodarma pun tatap dadanipun epek-epekan dirbabah natap jodo ambruk lumbarah gluntak-gluntak rah kota foto kota demati jagate petenggog nggih satu jene mawon tulung betah sambetan teras mawon menyat sambetan kok ngopo ngopo kok sambetan aku isih wani kok ning aku gumun kok beripun gedene awak padha karo lengenku Pati saka Maespati Raden Siwondo. Wiwit tak larak tekan alun-alun tak luluh kaya gadung tak wayu kaya lawe. Ora bisa males karo aku. Pisan kala kliwet-kliwet. Sebelah kulon sebelah ngetan ngubengi awakku. Aku ketrompen tangane Siwondo dibebek. Orang ngepel jerbe bengkok nggih ngantem dadaku pet rasane kok aku kewirangan ning aja wedi aku urung kalah kula tur lenggah lumelenggah lenggah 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 aku kenapa nggih taksi wantu niki iya si wantu kabri prayogamu gopo terasa kemawon ngiri kamu ketinggal mboten gajah tenaga gede mboten mengintini kaya ula nika ula irus kados ula irus nika kepus-kepus nyembur jauh-jauh ketelatan kupak geletak iya ngok sekati aku urung arep metu saka ini alun-alun gini kok tiang sampai keprok bata rubuh alokipun ing semu penjengan lumbaran ku sampai bingga yang ge sampai bingga sedaya ge ini botolan simu jakakan penjengan menang sampai malah lain ngomong cekapin nake mawon megawagan gogadan mudar kan jadiku kali keprok-keprok kali balang-balangkan sandal jumbulu-bulakan kan jadiku balang-balangkan anu tujung jumbulu-bulakan tangi bingah keliwat kan jadiku tandanya ngiriki kata sing jagoni suwandani kepriyego sabar-sabar ampun kemampil
Raden Suwandaniku pebeteng negari Maespati. Niki adinipun Prabu Arjuna Satra Bau niki. Iya, Gop. Upami kula pamekaken jago niki jago Liringgalih niki. Sinoso alit ana pun. Jago Liringgalih Gop nggih. Tantrene apa? Diaturi Kang. Yo. Santenipun, pakuritanipun cemeng. Wulunipun cemeng, rawisipun cemeng menges. Min brintik-brintik abric gedik. Yandur. Upamian ndasiku ndase jambe. Mripate ngetumbar ugi cemeng. Jago Liringgalih kok nggih. Tutukipun dalir sada sakler. Gulunipun kaku panjang. Ngempit kelek musuh, gengel kelek musuh sewiwine tugel. Buntute lancur mboten songgat. Brutune mepet wangkunge rapet ajeng pripun. Sakaripun garing ugi cemeng. Mandeg sakaripun selip selap medeni niku. Mangkono goblo milanipun angel bakal mari sak meneng males penyepripun. Kaya tumemprak ing gandhen wesi ning dadaku lho niku. Malah mungkin boten dangu panjenengan bututé dididik panjenengan keok aja kocok-kocok. Kowe nyondro aku kurang ajar kowe. Yen aku tandrane mesti ngungkuli jago Liringgalih kok mboten. Yen aku tandra jago adon mboten kelebet janjane. Sebab bulune mawon widotero aja kok pripun. Buntute songgat tengere gumblang-gambling lambak. Negeri kok tengere tengere sumper aja pripun. Tur sumper kalong. Tengere sumpel kantung niki bebayani sanget iki cucuke landhep. Lah yen aku mboten kebet jago adon panjenengan. Buntute songgat cekere telas jalune jalu bugel aja kepripun. Nika wau jalune jalu renteng nika. Lah kakake yen aku perang mboten saged dijagoni. Sebab watekipun ulus widoterom cenger lambak niku pinter mingoyok-oyok babon mawon niku genah niku pinter mingoyok-oyok babon mubeng-mubeng dheyok-oyok mlempat sumur babon saking mlempat jagone mbok ketemplung sumur kaya niku. Kurang ajar kowe. Kowe gremeh karo aku kok. Yen kowe jago-jago adon apa utuh kok ora. Ayo siki mongono. Menawi kula niku wong tasih blondo nggih bocah gede bedhe napa adon apa mboten. Jago nembe ajeng kemanggang tur kula nutrondol kaya niku. Ya kae sarito. Kula malah dening dadi pitik kula taksin ndog nyen iku. Boten-boten candrane. Mengko yen digermi netes dadi pitik kok boten netes kok bukan kok. Imbane domai. Ah. Piye kok pun monggo. Aji-aji panjenengan dipun agem sedaya mas. Oh. Thank you.
Raden, Raden Suwono, Raden. Raden, kula dimirsani lak-lakanipun Gun Dadarma murup ora apa-apa Kakang Surata. Iya mong ana apes dilaiku Kakang Surata. Wiwit Kakang Surata ngulo kayang Kakang Prabu Arjuna Sasra bau bebarengan nyambut gawe golek kemakmuran ing para kuling Mas Pati, golek katentreman ing negara Mas Pati bareng karo aku. Yen ana tembungku sing ora ndadake sukane penggalih Kakang Surata, aku njaluk di ngapurani ya Kakang. Aku prasetyo. Aku mulih ora nggo Citrawati, aku cukup mulih Wertari. Aduh. Aduh. Baskara Titiwanci wis entong tur sing uripe Raden Suwanda. Raden Suwanda patih saka Mas Pati nang bekti karo ratune rame ing gawe tepi ing pamrih jaya-jaya golek katenan ing praja Mas Pati ragane ngganong karang kalih. Liyeping netra ilang ing sukma. Sukma lan raga pepisan. Ngendiraka nggonmu tiba. Sukmane kontrang katringan. Lirik kula yenging pontrong.
katiuping samirana mandra. Dewa Jawata Agung paran tindak ing atiku, aku bela Raden Suwanda upamakna layar aku ki wedi marang ombak. Gusti ku Raden Suwanda ora kuat apa maneh aku. Aku maju mati ora apa-apa ning sing ngaturi pirsa karo Gustiku Arjuna Sasra ora ana. Monggo-monggo rejeki aku sematur orang lumak kuning satir kemundi dawuh yen siji batang mati yen loro batang ucap-ucap. Aduh Gusti nyadong de duko Gusti. Gantering tarias kedakaranan bikin orang tidak nyedak akikan tebih. Sana gembala ring tarias nugil bebalungan ini nampahan. Gambaraken ingang wonten pertapan Jati Srono. Pertapan Jati Srono ugi wonten ingang mastani pertapan Waru Binatur. Kekalih menika leres mboten wonten ingkang lepat. Sinten ingkang pilenggah wonten ing pertapan Jati Srana? Iku Resi Juwajakni. Gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati Pedepokan Jati Srana. Tandha yektine pertapan gawat wingit tur angker. Kalau mau cowok manuk mabur ngungkuling beriku nguwil kaya manuk kena bandring. Kados layangan ingkang pedhot saking tali gucine nglembayang tiba sak paran-paran. Himo Himantoko layung kuwung mendungung kulit pertapan Jati Srana. Miyak nganan kering dep-dep pengampun-ampun nuju Ari Respati Cemengan Sang Resi Keparnios Lenggah Wono Sakmadyaning Taru Patrabakan. Kondang kementar makantar kantar sak indenging Nuswantoro. Iti Resi Dwajakni Sugi Jaya kami jalan karo regan katentikan Gunung Dedi Tur Pendito kang gentur tapane.
dina saking mandra cahyanipun mindo mendung ketiping maruta gembleyong. Siwi krasna krasna